Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya sinten, Bu? Siti Fatimah. Siti Fatimah. Kuwi lagune piye? Heeh. Siti Fatimah, daleme pundi? Salaman Magelang. Dusune Sumberan Sidomulyo. Naik motor Mobil berempat, berlima. sak keluarga. Boten kalih rencang. Oh, pinten jam nih? Kalih 2 jam. Wau 3 jam. Mau manjat. Nggih. Siti Fatimah niki jenengan pun siman wae dereng to? Alhamdulillah sampun. Putrane pinten? Kalih. Terus kok sampai perjuangan 3 jam di Uber niku nopo motivasine jenengan? Nggih, kepengin ngaos. Pertama kali niki ketemu kula. Ping kalih kalian wonten Purworejo. Udan deres nika. Nggih. Jenengan kudanan. Nggih. Ya Allah, sampai akhir. Nggih. Ngono iki napa lho wong-wong ngene iki? Motivasine napa lho Bu ngoten niku? Nggih, teko pengen ngaos. Pengen kajengi tambah istiqomah anggenipun ngibadah, Ya tambah Allah. ngilmune. Ya Allah. Nyuwun tambahipun doa Gus, lare-lare kula nderek wonten Nuril Anwar Maron. Masya Allah. Mugi-mugi kerasan kiwarasan. Nggih, mugi-mugi Pikantuk ilmune ilmu ingkang manfaat barokah. manfaat. Putrane pinten? Kalih Gus. Mondok sedaya. Inggih. Oh. Dipun ngeten tilar niki bapake mengke awit alit. lho, ditinggal Inggih. bapake Inggih. gerah. Sedo. Lah nggih sakit riyen dulu. Kecelakaan. Jadi lare alit niki ket umur pinten? Umur 9 bulan kalian 5 tahun. Ditilang. Menika sampun lulus SMA ingkang ageng. Ingkang alit kelas 3 SMP. Nyuwun tambahipun doa mugi-mugi tambah kerasan. Hasil ilmu ingkang manfaat. Amin. Ngapunten jenengan maisae napa? Damel pengupa jiwa nyambut damel napa? Warung klontong Gus. Kadang nggih wonten pesen-pesenan ngoten. Catering. Mboten nggih sak nyuwune. Pesen napa? Nggih kados nyamikan ingkang saged bakso napa sing kula saged kula tandangi. Kalih biayai lare kalih niku. Inggih tambahipun doa. Nggih, ya Allah, iki yo berat nek iki. Loro karone nggih. Pun kula sing butuh dongane panjenengan. Jenengan tiyang sabar, tiyang sae jenengan. Kula nyandungane waras sehat. Nggih mugi-mugi Terus nek dijak foto wong-wong ora paringi gampang lah. nesu. Nggih. Kula niku nek kaken foto gampang nesu, mumet jibek. Kula titip damel putrane jenengan sing teng pondok. Nggih. Titip kalih sarunge kei sing akeh. Kalih kula titip ber sangu ora jibur Mang. 4 juta sangu ora? 4. Jajal dicek kok sampeyan ra duwe dhuwit. Aku iki mek kadang mek syukur perintah ngono wis gen dipikir Matur jibur. suwun sanget Gus. Nggih ngapunten ingkang kathah lho nggih. Mboten lepat. Mengke dikirimne yugane, mengke napa dibagi sing 1 juta damel tambah modal, sing 3 juta genayem teng pondok. Nggih matur suwun sanget. Sedaya kan mondok nggih. Nggih. Kula namung milih anak kula sok ya gen gelem mondok ngoten. Amin. Novel nika anak kula. Saiki ya senengane Spiderman mumet tau. Wah ning ndi menek mobil barang ini Spiderman terus sih. Karo cacah mah ditukokne seragam Spiderman pisan. Tambah wedi ya aku. Muga-muga kaya anak jenengan gelem mondok ngoten lho benjing cedhek kiai. Amin. Pun istimewa niku asete panjenengan niku Afdhalur Rizki niku dawuhipun Syekh Mutawali Asy'arawi menika adalah sholahul abna, anak sing soleh. Lah salah satu piye carane gen duwe anak sing soleh niku nggih dicedhekne tiyang soleh. Amin. Ya cara sakniki ya mondok ngoten niku. Nggih nyuwun tambahipun doa Gus, mugi-mugi tetap kuat. Kuat, jenengan kuatnya tiyang hebat. Idza haballahu abdan ibtalahu. Nalikane Gusti Allah nguji hambane niku tandane nek Gusti Allah tresno. Tresno Gusti Allah kalih panjenengan. Yen tiyang hebat jenengan. Hebat jenengan kalih kula. Top.
Mugi-mugi sehat panjang umur. Amin, Pokoknya nek amin. jenengan ngibadah salat ampun supe Amin. ndongakne kula gen waras. Nggih, Ora mugi-mugi Gus nesunan. sehat waras. Nggih, dikeki pira sarunge? Nah sing sahabat series niki damel kancane, niki damel jenengan. Nggih, matur suwun sanget. Nggih. Jenengan umure pinten? 42. Oh. Nggih nek longgar jenengan simah malih mawon. Nggih, maksudnya yo kena nggih kanca. Tambahipun doa. Pun ajenge to? Dereng. Oh. Pun rasa susah. Donga. Poso Senin Kemis. Insyaallah. Pun ngoten nggih. Enek bar duwite mang. Nemu dhuwit ora? Heeh. Wong kuwi kantong ajaib kok tas kuwi. Kok dirogoh moro-moro metu dhuwit. Aduh ya Allah. Dadi nek mriki niki lho, niki buktine halal bihalal sing tenanan niki ngeten niki. Pejabatnya kaya Pak Wabub enten, Ketua PC Muslimat, Buniken wonten, para kiai wonten, piantun sing super kaya Bu Marli, gotong semen enek, putra sing walaupun tamat SD tapi semangat nyambut gawe luar biasa enek, sing merjuangne anake mondok enek, Masya Allah. Gini ki halal bihalal ngeten iki. Siapapun itu kumpul menjadi satu, ngapuran-ngapuranan, luar biasa Masya Allah. Teng Sumbersari ini kathah belajar kula. Mugi-mugi sedaya panjenengan dipun inggahaken derajatipun dening Allah Subhanahu wa taala. Pangestune Bu, nyandungakne Sumbersari niki dados desa ingkang barokah. Mugi-mugi dusun Sumbersari punika dados dusun ingkang berkah, manfaat, Amin. rezekinipun kathah, paringi sehat. Amin. Dalem ngaturaken matur suwun sanget. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun mboten napa-napa ngoten mawon. Nyuwun tambahipun doa kagem rencang kula mugi-mugi enggal dipun paringi momongan. Amin. Pun pinten taun nek rabi? Jenengan mawon Bu, jenengan pun Bu. Bu jenengan. 14 tahun. Oh, bojone mengke kan nggih sarung kula niku. Nggih. Lho, tenanan lho. Nggih sarung batik kuwi ses lho. Lho, kula niku ora tau cethuk bojoku, sekali nyenggol dadi kok. Lho, adike novel iki. Kula ora tau cethuk to karo ning nilai. Sekali nyenggol titik ngono apa? Ngene. Lho diomongi ra percaya. Mungkin jenengan Bu kancane jenengan rasah dikeki mik-mike njenengan cekel mawon nggih. Nggih. Bu sinten namine? Bu Umiyah. Nah, engko bojone kon di sarung kuwi. Terus engko wiritane ngono ae. Jenengan muni meteng. Ping 7. Tawasul ning Kanjeng Nabi sik, mari kuwi nomor 2 Nabi Khidir. Ya toh, terus guru-gurune Gus Ikdam ngono ae. Terus mari kuwi muni meteng ping 7. Al-Fatihah ngono. So nek wis meteng dolan ning mahku kono. Nggih to. Tapi nek wis 7 wulan apa 8 wulan ngono meh metu ngono lho. Nek jek cilik enggak oleh metu adoh. Pun to meteng jenengan. Tak donga. Nggih pun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun miki dibalekne mawon mriki dibalekne. Nek rondo sing anake cilik enak ora iki? Rondo tapi duwe anak cilik ngono lho. Anak iki sekolah ora enek. Itu, kudung kuning nggih. Ndi? Loh, enggak sing rondo anake cilik maksudnya sekolah ngono lho anake. Salam Bu, izin agak berdiri biar kelihatan Bu. Purun, mboten napa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa Bu? Bu Sukitri, Bu Sukitri, daleme pundi? Curug Sewu Gus. Patean. 1 jam, tetanggine Pak Wabub. Betul res Gus. Pak Wabub, Pak Beni Buniken, celak. Nggih. Nggih Gus, nggih. Panggilannya Bu sinten wau? Sukitri. Bu Sukitri. Nggih. Putrane pinten jenengan? Kalih Bu Gus. Kalih. Kalih niku umur pinten mawon? Sing setunggal pun menikah. Nggih, sing setunggale malih. Dereng Gus. Kelas pinten?
Kelas 6 Gus. SD. Nggih. Terus garwane jenengan teng pundi? Pun sedo Gus. Pinten tahun yang lalu? 2022 Gus. Oh ya wis sekitar 4 tahun, wis mari sewune nggih. Nggih pun Terus jenengan bareng, Gus. aktivitasnya teng dalem napa jenengan? Jualan teng kantin SMP Gus. Kantin SMP Nggih. niku tok. Nggih. Oh nggih nggih pun siap. Kula titip damel yugane jenengan niki sedekah tiang-tiang wau. Nggih Gus. Niki 2 juta niki. Nggih matur nuwun Gus. Jan dongakne desa Sumbersari niki tambah barokah. Nggih kula dongake Gus tambah barokah, tambah Nggih. rezekinipun, tambah sehat. Pak Wabub dalam kepemimpinannya diberi kelancaran, doakan. Nggih Pak Wabu diberi kelancaran Pun ngono tok. kalian Pak Beni semoga diberi Ya Pak Wabub ya Pak Beni niku. Tanggane jenengan pripun ayo to. nervous Gus. Nervous, grogi. Nggih, Yen pertama kali panggih kula niki. 2 kali Gus. Teng pundi? Pantun teng Leri niku pas Jawa Gus. Leri sing sore. Nggih, bar nduhur Gus. Oh, sawah. Nggih. Walah kejawaan Gus. Tambah malih kecopetan. Nopane sing ical? HP Gus. Oh, ya berarti ya niki wis pas jenengan. Nggih. HP-ne rega pinten pas niku? Kali juta Gus. Iki mang oleh pas 2 juta. Ber. Mesakne tambahan 1 juta ya. Gen nggih ijol HP niku. Dadi Nggih, matur niku suwun. padahal Gus. kula ora ngerti lho nek jenengan ning niku kelangan HP nggih. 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 Niku pas mriku niku Jawa teles kabeh nika Gus. Keploh njaba jero. Nggih, nggih. Masya Allah. Tapi pancen demen pengajian nggih jenengan. Dalam Pancen seneng pengajian. nggih remen Gus. Menawi dalu nika kula sering ngaji kali Gus Idam tapi teng YouTube. Ya Allah. Mboten nikah malih jenengan. Mboten Gus. Enggak doyan. Ya Allah, mesakne. Pun mugi-mugi berkahi Sumbersari nggih, Bu, nggih. Nggih, amin Gus. Kula nek kathah lepate ngapunten. Pun niku berarti oleh 3 juta, sing 2 juta. Nggih ijol HP-ne ilang. Nggih, matur suwun sanget nggih Gus. Nggih. Semoga Gus Idam diberi panjang umur. Amin. Matur suwun. Nggih, pun. Nggih, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jan demen aku iki. Jan wonge renorno ya sing pengen meteng enek. Sing CEO menyamar gotong semen enek. Putra enek. Iki yugane mondok loro. Wah, Wonder Woman lho iki. Kalih Bu sing wau kantin nggih. Istimewa ya Allah. Nyan yang super sedoyo. Tapi jenengan iku saene ngoten di tengah perjuangan kesulitan hidup apapun panjenengan, jenengan mboten kelangan keimanane panjenengan. Niku sing kedah dijogo. Mugi-mugi awake dhewe niku ngantos akhir hayat kita terus dipun paringi nikmat iman kalih Islam. Amin Allahumma amin. Ditata atine diniati ngaji, sholawatan, nglakoni perintah Gusti Allah, golek ridhone Gusti Allah. Sapa wonge sing nglakoni amal soleh kok estu-estu niate niku niat akhirat golek ridhone Gusti Allah niku wau. Mangkanat al akhiratu hammahu. Sapa wonge sing duwe tujuan utamane tujuan akhirat. Ja'alanallahu hinahu fi qalbi. Maka Allah Subhanahu wa taala di dalam hatinya akan menjadikan kekayaan. Jenengan atine tentrem, ayem, pengen atine tentrem napa mboten? Lah niki urusan-urusan dunyane jenengan diselehne sik. Wis ora usah mikir norno, beh aku ning kono kudu iso moto, engko ora foto ngamuk dan sebagainya. Kadung ket awal sampai akhir ngene dibakno videone urung dipijat. Wi wonge ya teko lingguhe ning ndi roh. Lah wong nek niate estu niat akhirat nglakoni amal soleh niate niat akhirat golek ridhone Gusti Allah. Mbuh kuwi sing ngundang, mbuh kuwi sing teko niate akhirat golek ridhone Gusti Allah.
Fadilah sing nomor loro napa? Wa jama'alahu samlahu. Nek wong kuwi mang duwe masalah, enek sing duwe masalah napa mboten? Nek wong kuwi mang duwe problem ning urip niki, insyaallah probleme utawa masalah kuwi mang bakal diberesi Gusti Allah. Entuk dekengan pusat, mangkat penyakitan, mulih moro-moro waras. Ana sing pengin ndang meteng, dilalah sesuk-isuk langsung bayi. Ngono umpamane. Ya enek sing ra duwe dhuwit blas, dilalah sesuk apa nyapo, sawahe apik tandurane, jagunge apik, parine apik apa piye nggih to? Amin Allahumma amin. Lah niku kuncine nek jenengan wis gelem mangkat nglepos ngeten iki kuncine nata atine panjenengan. Nek niate sae, golek ridhone Gusti Allah beres niku entuk dekengan. Sing nomor 3 wa atadhu dunya wa hiya rahimatun. Dunya bakal marani panjenengan kanthi ngemis. Yen rong tau diparani dunya ngemis ning jenengan. Enake jenengan sing ngarep-ngarep dunya to. Nah, niku mulakno kaya mbah yai ngoten suwantai tenang, tapi kok ya panggah cukup ae. Kopine kok panggah enek, segone panggah enek, sembarang kalire panggah cukup. Keranten napa? Ben ngaos, ben ibadah memang murni diniati golek ridhone Gusti Allah. Pun nek jenengan mengke atinipun tata ngoten niku ae ngaji gayeng. Kalih kula nyuwun tulung sing sadyan radi teng wingking riyen nggih, kersane mboten mengganggu. Nggih, radi teng wingking, mesakne sing pengen ngaos. Wektale panjenengan kan wau sampun ket mulai sore to. Nggih, gentenan. Pinter kok. Lah terus alhamdulillah kula kalian panjenengan sedaya niki gesang wonten negeri sing banyak ulama-ulamaipun Allah Subhanahu wa taala, yang mana ulama-ulama ae dhewe niku ket riyen nggih rukun, sakliyane rukun piye carane iso ninggali tradisi utawa kebiasaan sing memang benar-benar nggawa fadilah ning umate. Ning sekitare niku pripun? Kaya kadosta contoh tradisi utawa kebiasaan halal bihalal, kebiasaan silaturahim. Jadi cara ngomong nih kalih ngapunten sing teng kanan kiri panggung mesakne sing tebe-tebe pengen ngaos ampun rame nggih, baik sing teng ngandhap maupun teng sekitar panggung. Mesakne tiang-tiang niku sing tebe-tebe pengen ngaos saestu. Kula mek butuh waktu setengah jam tok. Jadi alhamdulillah kula kalian panjenengan sedaya menika saged gesang wonten negeri yang tumbuh banyak para ulama-ulamaipun Allah Subhanahu wa taala, yang mana ulama-ulamaipun Allah menika ninggali tradisi sing kathah manfaate damel umate, damel santri-santrine, damel masyarakat sekitare. Jadi kaya awake dhewe ngeten iki wis karek nglakoni, wis karek nerapne bendina mawon. Kadosta tradisi halal bihalal menika. Lah niki murni tradisi ingkang dipun tilar kalian para ulama-ulamaipun Allah Subhanahu wa taala. Gen tenang sik suasanane. Susahe ngenten iki nek teng desa tamune akeh masalahe. Sing ning pengen ning panggung akeh. Pun dadi kaya awake dhewe ngeten iki bejo saged gesang wonten negeri sing kathah ulama-ulamaipun Allah, yang mana para ulama menika ninggali tradisi-tradisi sing estu-estu nggawa barokah ning uripe awake dhewe. Bejo halal bihalal, silaturahim, bakdan riyaya siji ning tangga-tanggane, ning dulur-dulure. Ngeten iki mboten teng sedaya negara. Dadi kaya panjenengan niki nek pomoke sarep ning Malaysia, Singapura niki mboten enten.
Tradisi ngeten iki mboten enten, halal bihalal nglumpuk, ayo ae dhewe mbuh kuwi muslim non muslim, mbuh kuwi sapa ae wis nglumpuk kabeh. Mari kuwi rukun guyub kabeh. Niku mboten enten kejaba teng Indonesia. Lah yang memunculkan tradisi niki, kebiasaan menika niki murni ulama-ulama khususipun ulama Nahdlatul Ulama inggih punika Mbah Wahab Hasbullah. Terus niki ora kok tradisi mek gur kebiasaan sing ora enek fadilahe mboten. Fadilahe teng mriki kathah sanget. Kok kaya dhewe sak desa gelem nglumpuk, sak kecamatan, sak kabupaten nglumpuk rukun, mbuh kuwi pejabate, kiyaine, mbuh kuwi sapa ae gelem nglumpuk dadi sitok. Niki salah satu nikmat yang luar biasa yang membawa barokah. Kemutan napa ingkang dipun dawuhaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Wonten surat Ali Imran Allah Subhanahu wa taala dawuh Zuribat alaihimudillah aina masukifu illa bihabli minallah wa habli minan nas. Menungso niku teng pundi mawon berpotensi diliputi kehinaan. Mbok kaya Ikdam niki mbuh wining Blitar, mbuh wining Kendal, sangat berpotensi diliputi kehinaan. Illa bihabli minallah wa habli minan nas. Kejaba uwang-uwang sing istiqomah njaga hubungane karo Gusti Allah lan kejaba uwang-uwang sing istiqomah njaga hubungane padha-padha menungso. Lah kula niku nate sowan beberapa ulama-ulama sepuh dalem niku tangklet. Yai ngapunten, Mbah Yai ngapunten, menawi menggah panjenengan hablu minallah, njaga hubungan kalian Gusti Allah, njaga tanggung jawab kalih Gusti Allah, kalih hablu minan nas, njaga hubungan kalih padha-padha menungso. Niki amrat pundi? Niki angel pundi? Nah, dadi abot pundi cara njaga hablu minallah kalih hablu minan nas? Nek mungguhe kaya awake dhewe sing garangan, sing wong awam ngeten niki ya angel hablu minallah. Tapi ternyata mboten jawabanipun Mbah Yai. Ya nganu Gus. Ya angel hablu minan nas dijaga. Saiki nek hablu minallah wong ae dhewe niku lho Gusti Allah niku Maha Pangapura. Nalikane ae dhewe iki duwe salah karo Gusti Allah. Nalikane ae dhewe iki khilaf karo Gusti Allah. Gusti Allah selain Maha Pangapura ae dhewe wis karek tobat, karek ngistighfari, karek benahi. Tapi nek njaga hubungan kalih padha-padha menungso kuwi berat. Biasane pertama kenal kaya kula kalih Pak Beni. Ngeten niki pertama kenal saged sae. Tapi untuk menjaga hubungan itu kersane terus sae niku angel, leres napa mboten? Kadang kaya jenengan pertama gawe omah ning desa apa, wayah slametan, terteran berkat, rukun. Ning suwi-suwi iki engko mari kuwi kala-kala mara-mara saingan gelang. Mara-mara engko saingan mobil. Engko saingan motor. Engko karang saingan bojo barang. Lah dan sebagainya. Lah niku berat. Mila dengan barokah adanya tradisi kebiasaan halal bihalal yang dicetuskan oleh para ulama-ulama Nahdlatul Ulama niki saestu njaga hubungan ukhuwah sesama muslim niki wau kanthi sae. Lah nek kaya awake dhewe ndek wingi sampun siam poso Ramadan, yang mana poso Ramadan menika awake dhewe kabeh ya paham nek Kanjeng Nabi dawuh nek wong kuwi gelem poso imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi. Wong nek gelem poso kanthi dasar iman, yakin bahwasanya yang dilakukan itu memang perintahnya Allah Subhanahu wa taala, suatu kewajiban dari Allah, kemudian mengharapkan pahala dari Allah. Kabeh dosa-dosane bakal di ngapura karo Gusti Allah. Akan tetapi nggih niku wau dosa sing hubungane karo Gusti Allah. Lah hakul adami niki dereng selesai. Lah nyelesaikne halal hakul adami niki nggih salah satu wasilah ini halal bihalal. Kaya bakdan riyayan niku wong kadang kaya ae dhewe iki tukaran karo tanggane karo dulure. Krana riyae malah kena nggih alasan nglencer ning omahe. Leres napa mboten? Wong jenengan iki kadang ra tau
blas silaturahim ning metanggane panjenengan utawa dulure panjenengan. Krana riyaya iki lho malah kena nggih alasan. Lah nek riyaya ning liya daerah, liya negara niki mboten enten tradisi ngeten niki, mudik-mudik mboten enten. Lah niki istimewa. Selain harus dilestarikan, panjenengan iki silaturahmine kudu lahir batin. Kudu estu-estu njaluk ngapura tenan, sing dijaluki ngapura ya kudu lembar dadane tenan, saling memaafkan. Lah ketika posone niku imanan wahtisaban, mari kuwi sawalan niku estu-estu dingge ngraketne hubungan padha-padha menungso. Dadi habluminallahi iki mang wis kelar, habluminannase kelar, akhirnya wong terwimang malih entuk sing jenenge Idul Fitri. Aid kuwi maknane bali, fitri kuwi suci kaya bayi sing tas lahir.